Ya semono kuwi. Kok sih? Musiknya kegedandapan ya. Mak gopok lho. Semene lho. Rujak, rujak. Ora lucu ya. Aku jaluk ayo Mas Wawan yo kene Mas Wawan yo sing nyanyi iki Mas Wawan iki ayo aku jaluk mangga Mas sini kalian Dek Susi mangga di kawini Bos Wawan nika. Kok dimbohi lho ya. Karo apa yo? Sanyangan ping 3 kok. Karo sepet tali. Karo sapa to, Mas? Mbok ekone iki dianu lho. Sing penting gede Susune tak kampleng ya. Bokonge Iki gordami masamu. Iki disubal lho, Mas. Monggo Mas Wan yo, sini yo. Mangga iki Mas. Sini toh, ini permintaan dari keluarga saking Purwokerto kok. Iya. Kok dimbohi lho Mas 70. Iya, ayo lu. Musik bersama Nyebal apa yuk. Wah. Aduh simbo penting kawinan ati iki wis mendem wedongan aku para bisa turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang wong jejondoan kudu bisa mulai sandang
mau ki nek sing celuluk. Piye, Mas? Nek mboke kae GM anake MC-ne tek patut men ngono jare. Heeh. Heeh. Ning aku eman-eman kok ngono. Lho ngapa? Lah untungmu kaya ndalek ngono aku. Potol kehormatanku. Iya kok aku ki lair ceprot ki wis duwe untu, mula dalane mbokku rusak. Kok iso? Lah iya aku ki ngene iki perkara metu biasane ndase sik, kok untune sik ngono. Kecangkel kene mbokku. Ora lucu.